kampus supaya ngumpulake prajurit nanggulangi krigane panglima Mengki saka kerajaan Tatar. Kerajaan sepisan gunakake gelaring perang sampai tulang kalau untuk ketetek gratis negara kudu kok canggih ngerti? Sedaya jauh panjenengan sampun berjasa boten namung niku Sanjata lan Bedama sampun rosamnaan saperangan prajurit kanggo pacak ayune prajurit saka Tatar. Iya Iwan Siko kowe ngadani pira-pira Bianteng lan pandhekaning prajurit ana salah jauh Saka baitan tunggu Siapa makayo Lumas sono makito-kito Tantyo
kita bantai. Satu persatu kita bantai. Kapolda. Nek ngomong sing cetha. Kancane gulang-guling. Ngomong aman. Aman ah. Apamu? Apamu? Tetek kok. Besok mati piye? Alah. Kok minta kowe iki.
Oh. Oh ini gini. Ya. Kamu. Woi. Sabarmu. Dia kan sengaja. Yo. Woi. Ya. Woi semuanya. Aku kena mak. Kena apa pak? Kena najis. Najis apa? Najis juga ada. Ini yang ini. Ini komedian yang itu kabeh. Aku parah ini. Apa? Lewat atas sih. Cekal setengah. Oke. Gua cekal ini. Lama nyabe kok. Oleh perang tau ora? Yo kok gedhe kancane. Lolok. Don. Golong.